hiasan dinding dijual, motif ikan koi, macam-macam jenisnya. Nanti kalau pengen, ada yang pengen order, bisa menghubungi admin atau langsung WhatsApp. Nomornya ada di video. Unboxing hari ini, kita unboxing apa iki? Apa mak? Apa mak? Hiasan dinding. Hiasan dinding gambarnya apa mak? Gambarnya ikan koi nu. Ikan koi. Oleh gendeng koi kabeh gambarnya koi. Apa kotangnya gambarnya koi? Lepas gambarnya koi. Jangan nemen omong. Ki dilap sik. Nah, iki lho contone. Kok Hiutsuri. Au tuku lah. Sanke. Hiutsuri sanke. Oh, akeh maceme. Oh, kita lihat nanti aja sambil dimasukkan ke dalam box. Jenisnya apa aja? Supaya teman-teman semua bisa lihat. Ini ukurannya berapa? Garisan. Garisan, Pak. Kayak apa? Garisan, Bro. Halo. Keren. Ini keren ini. Ada berapa biji? 30 kali 16. 30 lebarnya 16 cm. Keren, soa omosako. Ngerti aku? Soa omosako, iku aku sake. Ngerti toh? Enak tulisannya. Oh iya, enak tulisannya baik. Yo, absen, dimasuk nih. Kok aku? Kalau bisa dikelompokkan, kok aku dewe. Kok aku meneh. Soa dhisik apa siro dhisik? Kok aku sanke soa. Ngene iki. Kok aku sanke soa siro urutane. Sanke. Oh, aku jangan soa, ini soa. Kok aku? Lo sing apik di dhewek ne mau gawe dhewe ta? Iya. Metu kuwi, Mak? Iya. Itu ku dhewe wonge. Siro. Lah iki malah borong iki. Sing borong wonge dhewe. Iya, apik. Mau gak seneng aku. Soa. Seneng kau. Soa. Sing mic dhewe iku, mic carry ae. Soa iki carry siro. Gurumu iki, Mak. Wis siro. Siro lho, Pak. Polane kaya gurumu kok. Polos. Kok aku nindan. Nindan iki step loro. Sandan iki step telu. Iki yo. Iwak budeng. Polos. Iwak budeng. Oke, gurumu iki karasu apa iki? Karasu. Karasu ireng, karasi kuning. Karasi sok polos iki. Iki to, Pak? Iki polosan. Midori. Soragoi. Sing warna sik. Disik dibedah meneh karo Mbak Yuda. Kira lupat monem ditunggu lupa. Dijual. Didol. Kok aku meneh? Wah.
iki lek sampe iwakmu abang rupane kaya ngene iki wis jan gendeng. Gendeng itu duwe. Kuwi tanco. Aku. Tanco dhewe. Kok aku. Iki kok aku. Soa. Wis sing mic dhewe. Soa meneh. Mau apik-apik to. Soa meneh. Kok aku. Step papat. Kok aku. Sakura. Kiko. Deni Kiko. Tanco dhewe. Endi mau tanco iki tunggale. Ki tanco soa. Wah, keren. Kok siki iki, Pak, iki kok. Tanco soa. Bar nyawang gambar nyawang iwakku malah elek-elek. Ki tanco soa iki. Ki tanco soa. Ki siro. Jakur polosane mriki. Polosan. Eh, Mak. Suwek no, Mak, ngene, Mak. Plastik mak iki, Mak. Kerumune mang ndi? Kerumune amor siro gitu, Mak. Anjo. Hei, iki Kiko, Mak. Bukan soa iki. Iya. Ki Kiko iki amor e kene. Kurumu. Iki kurumu, kurumu. Siro ni saya jelek ni. Kurumu. Sangke. Waku. Tanco. Tanco siro. Ajib nore ni sik toh. Kurumu. Ini apa kui? Yamabuki. Soa. Gun. 100 berarti iku 100 iku 100 no 200 no. Yo. Mosok kok. Ya iki ditung se gurumu. 0 piye ya iki? Piye ta iki ciro lupa. Ngitung mbuh, alap takone mbuh. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 pinggiran. Wes, iki kok hubene no pira? Kuwi sik, bongkar sik. Oh, kak meneh. Akeh masamu. Kayake kan nek guri iki to, iki tipis kejedok nek pengiriman anu. Harusnya nek kedhuse. Kedhuse kurang kandel. Ini enggak enak nek guri iki to, kurang kandel. Packing-e kurang kandel. Gak apa-apa, siji korban. Tunggale sik akeh. Hilang satu tumbuh 1000. Dan kene sik loro. Soa, kaya barengan ya. Wow ya. Iki sik unboxing meneh iki. Tanco. Nih. Wah, iki wak langka iki. Ki utsuri. Iki wak langka iki. Kuwi antikan tok. Se kalem kok akune sik. Kok aku kuwi. Dikumpulne sik. Iki wak antik-antik iki keri ya. Kok iki sowa iki. Sowasan soku. Yo sowa berarti. Iki kurumu. Kurumu mana? Iki piye melu kene ya? Kuwi apa ucuri ta? Ucuri. Yo kene iki ucuri ning kene. Apa nang kene ra apa-apa? Kok aku. Wui iki. Ngetok. Kok sui. Apa iki gambare? Timbul enak timbul deh. Oh kena corek apa? Itu
Soa gurumu. Gurumu kene. Ujaku. Anuku. Iya kena itu kan. Eh, mau kira, mau kira, mau saya kata lu deh, tau neng kok. Iya, itu ngapain. Jadi aku ngelek, nih lah. Susi, kena dibangan. Susu ya sagi. Polos. Polos ini polos lagi. Gosimin. Gosimin. Gosiki, gosiki gandengannya kujaku. Kok waduh. Iki gosi iki, iki kujaku. Gambare padha. Wah, iki. Kapan duwe wak kaya ngene iki? Kinso ado dicubeni iki kukuri uyu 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 kukuri yuk. Soa jos. Soane teko sawo ya uga ta. Gosimin. Gosiki ning kene. Sancho. Maruten sanke iku kene. Sancho. Iku gosiki. Kiko, ki nganu. Kiko apa Kiko, Kiko Kuryu. Kukur hiuk. Cukur kuk kene, cukur kuk. Sancho. Sancho, ki suwa rogo siki, aru tanjo suwa, kene. Suwa ne se. Suwa. Gosiki. Tanjo suwa. Siro, siro ini nyepet pojokan. Saya kayak bedah ya. Bang. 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 Wah, rawe apa tambahin jengking jengking nih. Susui. Kuseng mik munggah saya. Susui. Apa ini gambar iwak ya, lah pengen tuku iwak saya ngawet orang gampang gering ini sanke, tengah susui karo kujaku susui, kujaku kujaku ini amun negosi ini persis kate weh, siki tanjo ini saya nyok tanjo ini dingin saya oh aku anu kujaku anu rene go sangke oh aku soa sir apa oh, aku sangke soa rono iki kujaku ne lele aku sanke begini soa gini sampai nah. Ciro aku sanke soa ciro ngarepe kono tak apa ciro ne nak piron opat ciro iki ciro ciro kita tahu nanti saya kalau kayak boleh. Wah, jadi nih terus. Ya boh. Iki gosip karo Tanjung, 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 soal.
Tanco kujaku, tanco gosiki, tanco sanke, tanco soa, tanco kujaku, tanco soa meneh, tanco gosiki, tanco wes. Ki wa antik. Kin ki ko ki ki uturi, uturi. Di antik e kene. Beni kumon. Beni ki ko. Susuri. Ki ko dia. Ki ko. Ki ko kene. Ki asaki. Iki apa? Iki ko. Cantik. Cukai. Coba si gure. Si gure-gure. Oke, susui. Susui ini ada telu. Si polosan, dok. Polos. Babu. Platinum warna ini ya? Babu ya. Platinum diseleh cover putih terus apa? Ini gurumu. Gurumu Gurumu soa. Gurumu Budu. Iki sing mic susui asagi soa sanke ibu sanke micnya nanti gemle ya. Ya iyalah, ngomong bacaan ya. Wong e pengin ya. Milih yo kan. Milih piro? Sampo. Jago nanti mana? Nanto. Nanto itu. Tanjo soa no. Saya tak pilih nih ya tanjo nih ya. Saya kemarin. Nanti mau? Nono. Atau koi tanjo soa. Nono. Finish. Jangan nak loro ni. Apa sih ane? Soa. Soa ni mungkin. Kapan nak minum? Ya mungkin mana kapan gitu kok. Soa ni terungnya naik re, milih. Tak gulanya pilihan. Tenggali kuwi. Jadi.
Loro ae gambar yo. Lho saiki online yang dijuri gambar lho. Iki finish. Iki sik ana sasine. Aku ngene. Yo. Aku sanke. Kuning mang. Hmm? Kuning mang lagi dah. Wes saiki garek adol. Hiasan dinding dijual motif ikan koi macam-macam jenisnya. Nanti kalau pengen ada yang pengen order bisa menghubungi admin atau langsung WhatsApp. Nomornya ada di video.